Guys, diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kelu 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosik to sampeyan iki kon kok ora iso. Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya duduk. 2 4 6 8 9. 2 yuta dinjem 9 kena berapa? Ora kena. Ora iso nggih. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi 9 kan paling gak nek kan pira? 2.700.000. Iya. Dadi paling bagi 9 kan 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 kerjaan dulu. Palang kemis. Wis digawe kok kemis. Mboten Pak, Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri ora oleh ngono lho Mas. Mbak mulai Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Hadi wis bingung Mas. Iso. Monggo njek niki. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora salah gawe sih, mergo kutut manggung. Ora lagu-lagu liyane, ngadeg iki genduk niken ya lagi lorone. Ora dirasakne lorone demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Sehat tuh, dan sehat. Kempule kok? Meneh kok? Meneh kok? Ya. Luar biasa. Bi. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya enggak sukses. Masih dalam pendidikan kok. Pendidikan ora perlu mikir percintaan ya kan? Yang penting karir yang tinggi, nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula takuti Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Umpama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu yoga sing jelas. Ayo, arep ngopo? ora apa-apa. Lah kowe ngopo? Arep bagus sing dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. Napa to? Ngono ben pilih-pilihane dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah. Kowe dalang ora pecos iso ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, betul. Terus kok jodoh ki nek sing ngatur ki Leres, Pak. lah iya. Ayo kan terus ya. Loro wae suarane kaya ngono entar nek waras. Ya. Mangga Nyapa to? Ora tau petuk sindan kowe jagongan bae kowe. Mbok mate suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku gamel nyuwun seputut manggung kan suara pedhit niku kaya apa gak krasa lara kate lho Pak. Kowe tak kon naruh bocah ta. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Bahkan kamu nggak boleh tanya
tanya ke mereka, kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah ukna meneh lho kaya. Siti-siti wae nek. Ki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenang. TB iki gadah resep damel swanten sae. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. lho iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong bisa iki sekarang. Anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dene Banyu gelas. embun nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados gula botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kayak ning dhuwur genteng. Ah. Nah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kayak ning ngisor longan. Terus Nah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak. gedhe-gedhe padha wae tuku obat ing apotek terus. Kuwi kan kamu ngembon-ngembon kae nggih ngrujuk raimu. syarat. Syarat. Ya, kowe ngomongane tenang. Wis sarana. Ya terus nduk kan. Nah. Midanget Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hongkong nek ora kelu nek Taiwan, Nggih. iki transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada niken kawan Ardi. Nggih. Nah, wis tak wene Ardi lah kok ngedum piye ora entuk tukaran. Yes, hitung sing adil. Nah, ya, wis tak kayaknya aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. Oh, MC, Mas, MC. terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Biasa. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Wih, hebat. Iya. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Kowe tak grup apa piye? Lho, kurang to. Lah kan harian to niku menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali niku. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nika tak ilingno. Nggih jarik ngono. Nggih. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Bijing Pak nggih. Oh, Iya nek terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya. Nalaya Manut aku nduk, Ken. Sugeng langgahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji nek jawab piye, Pi? alah yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTB ya jarine minggu ngarep. Kamu sing engkel. Oh iso kok lagi wenehi. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Iya. Nano. Ya, Dok. Nganyi biarlah bapak kotan manggo
Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Betuwi. Nah, dibantu anake wedok. Wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempet-ngempet iki ya Betuwi. Aku barang iki ya melu ngempet-ngempet. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dhek kontak ora mergo dalam kangkong iki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Kok disuruh karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi jalan-jalan ora usah ngaku-ngaku ngempet-ngempet Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih, nggih. Ayo Betuwi, Mangga Beduwi, ayo. sing bareng ngempet aku. Ayo. Ya, ya. Ya. Kon dhuwur Bu. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek Sinden Idol rung. Mate menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, luar biasa wonge. Beja mundut dirabi Betara Kala. Pak jane akeh. Sapa Betara Kala? Biyen Oh, Cangkemmu. ya bagus sih. Minder ke Bu? Yuk. Ya. Sore ini muni kutut manggung kaya penak ya, Bu. Ampleng. Sing nonton ya anteng sing ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jalaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lan ben pipine enak andeng-andenge ta. Nggih. Nah, Lawas. saya manis, saya Manis lesung pipinya niku juga muncul. iya. Lebih lulus ta, Pak? Nah, lagi pengen lulus. Anu, kuliah Gelarin apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sopo sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi acara 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Nah, iya. Pakan. Ya. Pakanono pancen yo Dik perawan ki arep makani manuk ki rada Nggih, Pak. Jajar Ora kulino makani manuk. Ora apa-apa. Nek saya wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Iya. Lah iya. Ya dong.
Ya, terusno. Imanmu iku Ayo sebelah. Nah, Geser. ah, iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Solaras Indonesia. Ah, nggih. Mbak Mayang Andarsari saka Blora Mas Tibe. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho. Jadi Oh. wis doboli. Pak iya, sekermu kena nduk kita. Padahal curi ini. Kita lek cilik ngono ya. Tapi nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Tesih prawan kok. Lah iya. Nduk, kula makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani. Nggih. Kalau Iya. cara jeluke mik wis ngawaten gegem mrene kita. Apa beda ta, Be? Benten to, Pak? Oh, bedane nek mayang iki gegem. Gegem nek sik prawan ya ngene sewu nek mik ngaten iki. Oh, nek iki mau mayang ansur sing Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Bedane. Ora kuat bener banteng. Omonganmu sing ora-ora. Ayo, Mas. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nang. Ya. Pino delok wayang kok nang ae. Ya. Witeng klapa Yo sambung sebelah. Sambung ya, sambung wancik ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Ya dari ini disedot. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda dicek perawan, Perawan. terus apa jenenge kuwi apa? Mayang wis duwe bojo, Mbak Bibi iki statuse rondo. Nah, sing arep mok pakane kami tuwa mo ya kuwi. Kamu Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa ki sapa? Ora. Nek mulai legan diatur tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil ya mboten apa-apa. Iso kita. Oh iya apa ya silaturahmi kok iso. Aja mek bali desa, kayak nggon yoga wentek kok. Alah, bulu iki sing tambul. Wah. Kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Nah iya. Ya, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bebas. Wi. Sita ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bajeke kuda nyungklang saraban ya. Duh lae wong tekus yen tan weru Angkari tindake penjane bongko Sarmuji. Nah, oke Bu. Monggo Haji Sarmuji. Tindak panggung.